betina sapa ki kae tung jenis sapa kae tung aku kepengen manuk lan leti putri sini kok boleh iya saking iya oh iya
Iya. Orang yang ngomong sauji sama berdiri, mesti mati. Murni jumbo, matang tak anak, murni terus kuai. Saya bakal minggu carane kerajaan saya. Tak kaya ngono gak sebab. Asalun, Kakang Pakak Abdul Ghafur. Saya mau minumko. Engson bakal sakit. Saya mau tak utus. Ngelapar ono ing Kediri. Ing Tlatah Jawa. lamar mun mati. Iya. Pulau Samudra Bakar, Monggo dan makan kemarin. Lain mesti kosong matang dengan sinoso awak kabumi. Pulau jadi tidak nangis. Perkara punika kula moga Yo geningan nanging Pakak Abdul Ghafur. menawi negari wonten saya Kakung badhe mundur karo putri itu ditembung yang sepuluh dilamat. Wis damak rai kowe manggono. Janten kali berdiri Bedone Kediri piye? Pakak Abdul Ghafur. jadi kita mau yang kecil itu mundur dilamat. Yen ora kanthi dilamar. Baju kali dalam Salah, ditolak. salah. Itu sebenarnya ada sebenarnya. Kamu bos kamu Kaisar Garuda. Orang ate Malaysia saka gaji bener. Saya mau grane ana ing kerajaan saya. Ojo meneh kok minta kandolo. Ates ini bakal kandolo. Bakal opo ono kebutuhan pikiranane rusuk. Panglima Hengkes menawi